Liwang semono mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Harya Sengkuni. Ayo ndadekake kagiat pengliru si paman manira biji wenten ngajengan manira Paman Pati Plasa Jenar. Kawula nun kira anak Prabu. Sakalang Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katempuh ing Samirana kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing Plasa Jenar cumadung dawuh kawula nun. Paman Harya Sengkuni nggih. Kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakite negari Ngastina. Mula diage matur marang manira samendhang aja nganten ing karempit Paman Pati Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek saka kapti akari luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhakipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka. Katemping parang muka boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun ndadosaken suka marwata suta raos sing manah. Boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan diprayogaken anggenipun Paman Harya Sengkuni lenggah maten ing datul negari Ngastina. Kula ana ngestaku tapada paduka anak Prabu. Namung deran saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka. Kula tampi dawuh sami-sami Paman Harya Sengkuni. Bapa Praban Durna sarawujeng andika bapa menembaning Sukalima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawipun bapa menemban Durna bapa menembaning Sukalima. Oh, kandak blekuduk swalu gembal semorante hawela kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala swanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodana Niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Anak Prabu Duryudana sembahan kula nggih. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa menembanduna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Praja Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawujeng andika Koko Prabu Karna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nun Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang raka ing Awangga tebih saking rubeda. Sasamunipun ingkang raka prapting wonten ing Datulaya mboten wonten ingkang gumana musik. Mangkemanahipun ingkang raka ing Awangga kejawi namung ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjung ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen cengandika lenggah. Kawula nun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Awangga dinten samangke menika Yai. Apa dene sira Dimas Kartowarma prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lho Diyoji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Denan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Ndatampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan lan mratakna mring kadang ingsun kang padha gandung sibu. Aja nganten ing padha saur manuk. Jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula Koko Prabu Duryudana.
wangsul dhateng ngarsanipun Paman Plasa Jenar Bopo Prembandurna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten sakmangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing Dadul ing negari Ngastina monggo dinten sakmangke sanes dinten pasewakan ingkang pendak dinten dipun wontenaken madyaning Datulaya nanging ingkang putra wantun hamboyongi dhateng para sepuh supados kempal wonten madyaning Datulaya rikelenggan sakmangke Paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih semutu maratap raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Paduka Anak Prabu bilih rikelenggan sakmangke ingkang bapa katimbalan sowan wonten negari Ngastina tambuh wonten ing margi manahipun ingkang bapa badhe wonten dawuh menapa gandeng sakmangke sampun kepareng sowan ngabiyantur ngersa Paduka Anak Prabu mboten wonten ingkang kula gegadang kejawi amung miyos sing pangandika Paduka Anak Prabu ing Ngastina wonten paridamel menapa dene Paduka kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun monggo nggih kula aturi paring dawuh ingkang tetela dhateng ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kados kula jangkah anggen kula sowan wonten ngersa Paduka Anak Prabu ing Ngastina enggal Prabu ingkang kajangka wonten ingkang gumana wonten salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi kula tampi timbalanipun Paduka Anak Prabu ing Ngastina gandeng samangke ingkang bapa sampun kepareng sowan tumunten kula cumadong timbalanipun Paduka Anak Prabu ing Ngastina wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tuntun kababarna ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Anak Prabu ing Ngastina yayi mboten benten kan pangandhanipun para sepuh Paman Sengkuni tuwin bapa Prembandurna nadyan ingkang raka ing Awangga semanten ugi namung nyadong timbalanipun Yai Prabu ing Ngastina nadyan sakmangke ingkang raka kaparinga kewajiban minggah arga medhun jurang kula mboten badhe selak wonten menika dawuh Paduka Yai Prabu milenging saking menika Yai tumunten ngababarna menapa wigatosipun dening Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalan adat ingkang sampun kepareng ambabaron ingkang sejati dhateng raka ing Awangga Yai Prabu Ngastina hanjrah ingkang puspitarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanya mawe raras renaning driya Paman Haryo wonten dawuh nggih Bawadurna wonten timbalan Kakang Prabu Karna ing Awangga nggih wonten sabda pangandika Paduka menapa Yai hari kelenggan samangke kula ngawontenaken pasewakan menika mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kula mboten badhe ngrembak kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina menika babar pisan mboten
Lelampaning sampun ngelampah watara setunggal candra kepengker. Ingkang tansah gumana musik wonten manahipun ingkang putra Duryudana. Satemah ndadosaken boten jenjem tuwin boten ayem anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Gegawangan lelampaning ingkang sampun ngelampah ingkang sakmangke badhe angganggu damel kanalindranipun ingkang putra Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi dipun keparengaken ingkang bapa nyuwun mriksa lelampahan menapa menika teka paduka paring dawuh ingkang mekaten bawan wonten timbalan setunggal candra kepengker kadang-kadang kula para Pandhawa misuda dhateng anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ing pringgondani kamuktanipun Gatotkaca ingkang kaparingaken dening para Pandhawa menika kala wau tumrap kula ndadosaken Giduh tuwin tumrap kula ndadosaken kawatir durga ngongso-ngso salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Sabab saking menapa? Saking petanganipun ingkang putra Ngastina. Lelampanipun para Pandhawa utamanipun kadang kula Jodipati. Anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani. Menika namung akal ukilipun para Pandhawa anggenipun kepengin blengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Satemah Ngamarta saya sentosa, satemah Ngamarta kegiatanipun wuwuh matikel-tikel. Krana sasampunipun negari Pringgondani linenggan dening pun Gatotkaca Tanwandi kebawah keperintah negari Ngamarta ingkang mekaten sedaya para punggawa nayaka lan prajurit miwah kawula Pringgondani sami sumuyut nungkul dhateng pangrehipun para Pandhawa. Akalukilipun para Pandhawa ingkang licik kados mekaten menika ingkang dadosaken kuwatir salebeting manahipun ingkang putra Duryudana. Tanwandi menika badhe ngangembet dhateng lampan pinjang ingkang badhe dipun lampahi sesarengan antawisipun Kurawa lan Pandhawa inggih menika sami-sami nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menawi saya wuwuh kegiatanipun para Pandhawa, saya sentosa para Pandhawa, saya kiyat para Pandhawa. Kuwatir raos sing manahipun ingkang putra Duryudana pinjang wonten ing Bratayuda. Kurawa ludes keles datanpa sisa Ngastina sak jajane wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Mila nalika semanten kula tau tate dawuh kaliyan Paman Harya Sengguni miwah Bapa Durna supados damel srana wurungipun Gatotkaca anggenipun jumenenata wonten negaring Pringgondani. Ewa semanten gagar wigar tenantuk karya kalih lelampahan ingkang sampun dipun sagahi dening Paman Harya miwah Bapa Penemban Durna parandene cabaring damel boten saged hang jodak dhateng Gatotkaca dipun lenggah wonten negaring Pringgondani. Inggih kula kemutan nalika paduka anak Prabu paring dawuh supados kula kaliyan Kakang Penemban Durna damel srana sakmangke supados Gatotkaca sampun ngantos kelampan madeg nalindra wonten negaring Pringgondani kanthi sarana putra paduka ing Traju Trisna inggih menika Prabu Setija Buma Narakasura. Nalika semanten dipun damel urup-urup supados damel daredah wonten ing pawiwahan jumenenganipun Gatotkaca ewadene anak Prabu Setija Buma Narakasura ugi gagar wigar mboten saged murungaken Garukaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani ing angka kalih. Nalika semanten kula kaliyan Kakang Penemban Durna angicuk-icuk utawi damel dukanipun Kadang Braja inggih menika pun anak Mas Brajadanta. Ewadene sakmangke kanthi cara menapa kemawon nyatanipun gagal mandheg wonten ing margi anak Mas Brajadanta ing glagah tinulingging permalang boten saged damel srana supados Gatotkaca wurung anggenipun dados nalindra malah anak Mas Brajadanta kapuping rana Madyalaga sareng pejah sampya kaliyan anak Mas Brajamusti. Nggih kula nuwun pangapunten. Iguh pertikel ingkang sampun kula aturaken nyatanipun boten saged damel srana wurungipun inggih menika pun Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani malah sakmangke paduka ngrembak perkawis menika malih kula nuwun sewu menapa badhe wonten dawuh ingkang paduka ngendikaaken
tuwin paduka sampiraken dhateng ing bapa ing kepatihan menapa ing kedah kula tindakaken kula namung sendika ndederek mboten nedya swala ing dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Nggih, papan iku sing ajeng kula rembak madaning Datulaya. Sekawit kula sampun munjo atur nek ati kula mboten lila, kula mboten jenjem, kula mboten ayem. Nek kelingan lakon Gatotkaca lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Wong salwangsul sampun kula aturaken nek kabeh niku ming dadi akalukile Pandhawa supaya iso mlengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta. Mila gandeng sak mangke menika sampun wonten setunggal candra Gatotkaca anggenipun dados nalindra wonten negaring Pringgondani ning tumrap kula tasih wonten kaludhangan supaya Gatotkaca lengser keprabon supaya Pringgondani madeg dhewe aja nganti dadi siji kaliyan negaring Ngamarta. Mila kula ngrawuhaken para sepuh menika supados paring igo pertikel kados pundi kedah kula lampahi lan srana menapa ing kedah kula tindakaken supados Gatotkaca saged lengser saking keprabon negaring Pringgondani. Paman kula sejenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nuwun sewu, lajeng kanthi cara menapa malih ing kedah katindakaken jernyatanipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngaturaken kalih perkawis tuwin kalih sarana anggenipun badhe damel lengseripun wayah Gatotkaca ewadene gagar wigar setunggal sinuwun Tritraju Trisna angga kalih adipati ing glagah tinuling menika pun adipati Brajadenta. Lajeng menapa maling kedah kula tindakaken menapa maling ingkang kedah kula aturaken kula nuwun sewu nggih kula sampun boten saged nggadahi go pertikel kinarya dados sarana lengseripun Gatotkaca ewadene kula nyuwun pangapunten sesepuh wonten negaring Astina menika boten namung ingkang bapa piyambak nanging ugi Kakang Durna. Kakang Durna menika ugi sesepuhipun para Sata Kurawa lan sesepuhipun negaring Astina. Mbok inggih paduka andangu dhateng Kakang Penemban Durna ing Sukalima. Sinten ngertos Kakang Penemban Durna menika saged mangertosi lan gadah margi supados sak mangke Gatotkaca menika saged lereh kepraboning Pringgondani. Paman Harya Sengguni. Menawi kula mekaten kula atur nyekecaken anggenipun lenggah Bapa Penemban Durna. Kula wonten dawuh nggih. Mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina. Kula nyuwun iga pertikelipun Bapa Penemban Durna. Kados pundi supados sak mangke Gatotkaca anggenipun jumeneng nata wonten negaring Pringgondani menika saged lengser keprabon saengga Pringgondani saged merdika mboten kebawah keperintah negaring Ngamarta. Bapa Penemban Durna. Wah, gandak bleguduk. Suwalu gembol Semarante hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Kula nuwun sewu. Estripun wali paduka menika ndhawuhi bab ing kados mekaten menika kala wau, geseh kalian kabrahmanan kula, geseh kalian kapanditan kula. Jernyatanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika jejeripun Brahmana. Kula menika kedah suci lair lan batos kula, ati lan ati kula kedah makarti, boten kenging geseh lan boten kenging tumindak ingkang sak boten sak mestinipun ingkang malisir saking angger-anggering kabrahmanan. Nanging wa semanten gandeng jengandika anak Prabu Ngastina menika sampun paring dawuh dhateng Bapa ing Sukalima. Dosa menapa menawi kula mboten saged ngaturaken kados menapa mangke lan cara menapa ing katindakaken supados sak mangke Gatotkaca lereh kepraboning Pringgondani. Kula suwun Bapa Durna kepareng ngulir budi kasah dhateng kadewasan. Kula pitados srananipun Bapa Durna menika mangke saged kasempatan damel srana Gatotkaca lereh kepraboning Pringgondani. Oh inggih. Ewa semanten menawi mboten kasempatan, kula nyuwun pangapunten lho, Ger. Jernyatanipun menungsa menika dipun wenangaken budidaya. Ewa dene pambudidayaning menungsa menika tasih kawon kalian kodrating Wang Mahanasa. Nadanipun budidaya kados menapa? Nek keparinging Gusti kodrataken Gatotkaca jumeneng nata wonten negaring Pringgondani. Lestari Lestantun Nirbaya Nirwikara. Menika ugi srana ing kula tindakaken mboten badhe kasempatan. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun Dipati? Sing baku sampeyan yakin mawon. Sampeyan niku madhep mantep duwe srana pripun Gatotkaca supaya lereh keprabon. Janjane geseh kali hati kula lho, Dik. Wong nyatane Pandhawa menika murid kula. Kurawa nggih murid kula. Teges Gatotkaca menika putu kula dhewe. Kula menika jejering wong tuwa.
Kudune kula menika bungah, kudune kula menika seneng nek putu kula iso lenggah dampar keprabaning Pringgondani, putu kula iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Nuwun sewu, marem-maremi wong tuwa ki nek nyumurupi putune iso dadi ratu, iso mukti ning bebodro dhewe. Niku nek cara kula gawe marem, gawe ayem. Nek menglingsir keprabone wong tuane utawa mbahne kuwi nek cara kula gampang mawon. Gatotkaca niku ya wong kepenake wong urip. Ora rekoso, ora bebodro, ming pawitan nglintir karo tinggalane mbahne nggih menika Prabu Trembuga tumurip dados Nalindra. Kaya ngoten kok gawe marem niku mareme sing pundi kula tak takon. Nek sing jeneng anak, nek sing jeneng putu niku gawe marem, nek iso yasa dhewe, iso gawe dhewe, iso mukti dhewe tanpa ngadang-adang warisane wong tuwa utawa mbahne. Niku nek cara kula iso gawe marem. Wong Gatotkaca niku nyatane ya ora iso gawe marem. Tur jumenengake Gatotkaca niku dadi ratu teng Pringgondani menika dados kelilip tumrapipun anak Prabu Ngastina. Lho, mangke riyen? Niki bab niki ajeng kula rembug. Oh nggih, monggo kula nderek mawon. Kok dadi kelilip sebabe napa? Merga tumrap anak Prabu Ngastina niku akal ugi le Pandhawa nggone kepengin blengket negara Pringgondani kalih negari Ngamarta. Men Pandhawa saya sentosa, men Pandhawa saya kuat. Mongko sing jumenengake ratu Gatotkaca menika Dewi Arimbi. Sing jeneng Dewi Arimbi niku metu wedok. Wong wedok niku ora duwe warisan apa-apa. Wong wedok niku tembunge cara desa niku ming macak, masak karo manak. Niku tok mawon. Mboten nuntuk wong wedok kok gadang-gadang warisan niku mboten entuk. Oh, Cik Patih, Cik Patih. Kula nuwun sewu lho, Dik. Napa sing dingendikake dening Adipatih menika klintu? Kula ngerti dhewe dasar-dasare Gatotkaca dadi ratu wonten negari Pringgondani. Niku merga Braja Denturan Brajamusti niku mboten gelem kamukten negari Pringgondani. Angka loro merga wis padha tau tate sumpah karo Dewi Arimbi ora kepengin ngukup negara Pringgondani. Mula Gatotkaca dadekke ratu teng Pringgondani niku ora perkara Pandhawa kepengin blengket negara Pringgondani niku mboten. Ning perkara Dewi Arimbi niku susah. Ngawruhi karo kahanan kawulane negara ing Pringgondani sing padha pating slebar ora karo-karoan merga ora ana Nalindra ingkang disembah. Monggo jejering Nalindra kuwi sinudarsana. Nalindra kuwi ditulat dening para kawula. Lah nek negara sing ora ana ratune, mesti wae kawulane pating blengkrah ora karo-karoan. Nggih, pun. Nggih, perkara niku di-stop tekan semanten mawon. Di-stop niku napa? Dindeke tekan semanten mawon sing bagus sampean saniki mangandhake pripun carane supaya gawe srana Gatotkaca niku iso lereh keprabon. Lho, dijukuk mawon. Gatotkaca niku lho nun sewu, anak Werkudara. Monggo anak Werkudara niku cacahe 3. Nggih. 1 Antarja, 2 Gatotkaca, 3 Antasena. Nek nggunake srana wong sing luwih enom tinimbang Gatotkaca gagal, ora bakal kelakon merga Gatotkaca mesti wani. Ning nggunakno wong sing luwih tuwa saka Gatotkaca. Nek ngoten bapakne, mboten. Terus sinten? Digunake menika apa Antarja? Antarja niku anak mbarep, Antarja niku anak pembayun, anake Werkudara sing mbarep. Niku kanthi srana kaya ngoten niku mengke Antarja digawe urup-urup atine. Nek Antarja wis murup atine, Antarja bakal wani karo Gatotkaca. Nek Antarja wani karo Gatotkaca, mesti bakal dadi daredah antaraning kadang Jodipati utawa anak Jodipati. Nek wis gegeran antaraning Antarja karo Gatotkaca, oh kula kinten mesti mangke Gatotkaca tumuli badhe ngawon kalian mula Antarja. Upama Gatotkaca ngalah karo Antarja, kula nuwun sewu. Ateges sing dadi ratu Antarja padha mawon. Pringgondani ya dadi darbeking wong Pandhawa. Pripun? Dik Patih, pripun? Antarja dibujuki niku kula nuwun sewu supaya gawe srana nglengserke Gatotkaca ning ora dawuh karo Antarja supaya dadi ratu. Aja nganti Antarja kepengin dadi ratu ampun ngantos diwenehi tembung-tembung utawa ukara-ukara sing Antarja niku mengke aja nganti kepengin dadi ratu ning mung kepengin golek pengadilan tumraping wong tuane inggih menika Werkudara. Wih, apik niku. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Miturut kula kok penemu sampeyan niku sae. Lho, pendhita kondang monyor-monyor padake. Ampun nyepelekke. Mula napa sing kula aturke niku mesti kasembatan. Antarja digawe nesu. Antarja digawe nesu. Njaluk pengadilan karo bapakne. Njaluk pengadilan karo bapakne. Kena ngapa? Anake sing nomor 2 sing dadekke ratu, kok ora anak sing pembayun, kok ora anak sing barep. Mongko janjane apa-apa kuwi mukti dhewe urut
pembayun panengah tumuli ragil. Ora kok panengah sik didadekke ratu kok pembayune ora didadekke ratu utawa sing barep ora dadekke ratu. Lho, niku srana sing gampang supaya gawe panas atine Si Antarja. Nggih, niku wis cocok. Terus sakniki sing ajeng mangkat teng jangkar bumi gawe panase Antarja sinten? Nah, gandeng kula wis ngaturke Igo Partikel, monggo anggenipun badhe damel panasipun Antarja menika didong supaya adil. Kula wis ngaturke caranipun, panjenengan sing budal teng jangkar bumi gawe panas Antarja. Kok kula? Lho, lah sampeyan nyambut gawe napa? Kok meneng wae? Lah nggih kula niku pate. Pate arepa pate niku ya duwe gawean ora sak penake dhewe. Ning apike kok wong loro. Oh, nek kula ampun Dik Pati, mengke nek nganti kawanguran dening para kawula. Lho, Begawan Durna kok tumindake kaya ngono. Begawan Durna kok tumindake elek. Oh, badhe banger bacen asmanipun Begawan Durna. Mula kula perkara Igo Partikel kula aturake. Ning sing nindaki utawa sing leksanake Adipati Haryo Sengkuni. Nggih. Ngaten nggih. Nggih, napa mboten apik wong loro? Sampeyan dhewe mawon. Mbok wong loro mawon. Sampeyan ijen mawon. Wong kendaraane ra iso nggo boncengan kok ngayal. Oh, nggih. Pun ngaten mawon. Kula gawe panas Antarja, gawe panas Antarja, digawe supaya Gatotkaca niku dianggep wong sing mulang sarak. Anak nomor loro kok diakah-dakah. Lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Anggepe apa Pringgondani kuwi pantes dilungguhi Gatotkaca. Lho, sing kudu lungguh dampar, sing kudu nampa kamukten niku anak sing barep, dudu sing tengah. Niku mawon sing dienggo srana supaya Antarja niku mengke nesu kare Gatotkaca. Nek pun nesu, pun budal teng Pringgondani, gawe geger Pringgondani. Sampeyan mboten sah melu-melu Dik Pati, nonton saka kadohan. Pripun babaring lelampanipun? Oh, ngaten. Sinuwun, wonten dawuh. Menawa sampun dipun ngendikaken Kakang Prembanduna mesinipun Paduka sampun mangertos nggih. Kula condong, kula mathuk lan kula gathuk. Namung samantena sampun ngantos sami daya diniya. Kula suwun kanthi sanget supados anggenipun sami bidal wonten ing kasatriyan jangkar bumi mboten namung Paman Haryo Sengkuni nanging klebet Bapa Durna kekalihipun bidal wonten ing jangkar bumi supaya saya mantep atine Antarja anggenipun kobong krana dipun bebujuk dening Bapa Durna lan Paman Patih Haryo Sengkuni supados Antarja mboten narimakaken dhateng garwa anggenipun dados nalindra wonten Gari Pringgondani. Ngandel rak wong loro ta iki. Mangkat wong loro, ora usah dadak siji-siji mangkat wong loro. Nuwun sewu, Nger, kula sowan menika wau sampun migren. Ateges, mbok menawi mangke mboten dangu malih kula menika badhe vertigo. Lho kata-katane iki mbok ya sing apik. Oh, menapa kula kedah nderek? Bawa Durna kedah bidal, menawi Bawa Durna mboten bidal, ateges sampeyan nglirewakaken mulai sampun dados dawuhipun Narendra Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Badhe wonten pangandikan menapa? Mumpung kantun panjenengan ingkang dereng paring pangandikan, kula badhe matur namung menawi dipun parangaken radi majeng anggen kula munjuk atur. Kula semanggaken. Oh inggih ngestaken dawuh. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir idepnya mangolon caka wadanani rombranang kaya kembang wurawari sinabeta marang segetheng sinabeta marang segetheng bal medal tahanane ing nun amit pasang kaliman tabe tinebene nglodoni demawang tawang tuwang Yayi. Estunipun kula boten badhe munjuk atur babagan perkawis menika. Namung gandeng kula dipun dangu mila paripaksa kula munjuk atur Paduka Yai Prabu Ngastina. Kula semanggaken pangandanganipun Gawa Prabu Karna ing awangga menika babagan perkawis menapa mboten tebih kalih sami dipun rembak wonten madaning Datulaya. Inggih menika anggenipun Yai Prabu menika nggadahi raos kuwatir, raos mboten jenjem miwah mboten ayem.
murupi anak kula ing Pringgodani pun Garukaca lenggah damar keprabon ing Pringgondani. Kula nuwun sewu Yayi, kanthi dasar menapa? Dene paduka ngraosaken raos ingkang boten ayem tuwin boten jenjem. Upami paduka menika kanthi dasar nggadahi panyakra bawa bilih. Menika akal ukilipun pendha anggenipun badhe mblengket negari Pringgondani. Kula nuwun mapunten. Upami mekaten kula nuwun sewu. Panjenengan menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegesipun Brana Picis. Sugih Pandu paduka menika nalindra ingkang Ababala Raja, mesinipun boten badhe jireh getih wedi mati. Wateking ratu, wateking nalindra menika nggadahi kewajiban ngelar jajahan. Nek pancen boten sarujuk, nek pancen boten matuk, Garukaca menika lenggah damar wonten negari Pringgondani. Mesinipun paduka menika jumangkah mbedah negari Pringgondani. Anak kula Garukaca alih dipun krincung sukunipun dipun bondo, tanganipun ageng dipun pejahi. Menawi paduka saged mejahi Garukaca, tartemtu panjenengan ngukup negaring Pringgondani, ateges Pringgondani dados panguwaosipun negaring Ngastina. Ing mekaten Ngastina saya sentosa, saya kukuh, saya bakuh nggadahi wadyabala. Inggih menika wadyabala saking negaring Pringgondani. Kula nuwun sewu. Sareng kula midhangetaken wiwit purwa madya lan wusananipun rembaganipun negaring Ngastina menika namung kados rembaganipun Lari Alit. Namung kados rembaganipun Lari Alit ingkang meri kaliyan lare sanesipun. Paduka menika ngebaripun kados dene Lari Alit ingkang meri dhateng para Pandhawa, meri dhateng kamuktanipun anak kula pun Garukaca. Waduh, Yayi, nuwun pamunten. Wonten ing pasewakan menika kathah lho ingkang sami rawuh. Para nayaka, para punggawa, para kawula kabeh njabak kados pekaten menika sami midhanget sabdanipun Yayi Prabu Ngastina. Nai paduka menika rembagan kalian para sepuh sing nuwun sewu jiwane kaya bayi niki nek nganti kampireng dening para kawula lan para nayaka sami ngraosi sami nyenyeda nyanyacak dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana sinten ingkang badhe lingsem mboten namung panjenengan. Ning kaya kula nika ya bakal melu isin. Kaya kula ya bakal melu isin ing atase kula menika senopati lho. Kula menika senopati. Pakaryanipun senopati menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Lah nek pancen ratune menika nggadahi penggalih kados mekaten menika kula nuwun sewu kantun dawuh kemawon. Kakang Prabu Karna kula nyuwun patinipun Garukaca kula bidal. Enjing kula bidal sonten kula mboten saged ngaturaken mestakanipun Garukaca sampun ngantos kula menika dipun dapuk senopati. Sonten kula bidal enjing kula mboten saged ngaturaken mestakanipun anak kula ing Pringgondani trimah kula lereh le dadi senopati ora ana gunane Karna madeg senopati wonten negaring Astina. Ning gandeng kula nuwun sewu. Panjenengan sampun kerut, sampun larut dhateng rembaganipun wong sing licik, wong sing ora duwe kewanen. Wanine nyuduk saka mburi, menika kula nuwun sewu, kula wirang, kula isin. Wirang kula mboten minangka dados senopati negaring Astina. Ning wirang kula kok dina niki kula dadak melu sowan, rembugane kaya bocah-bocah dipun sekecaken tak wangsul teng negaring Awangga ya. Jagat pangestu ngoro mawon wonten dawuh.
Kakang Prabu Karna ing ngawungga duka nguman-uman dhateng ingkang putra Ngastina Bandaryudana. Panjenengan menapa supe dhateng pambeganipun ingkang Raka ing ngawungga. Piyambakipun menika menawi boten gathuk menapa boten cocok miwah boten mathuk tertentu paring duka ingkang kados mekaten menika. Kula nuwun sewu, wong wis tuwa-tuwa kaya ngene kok dinekke bayi-bayi. Mak tratapati kula. Nek dipikir-pikir kula niku ya isih kaya bayi. Napa nggih, Dik Pati? Nggih. Sebabe pun boten ajeng kula omongke. Niku kabeh wis do nglakoni. Oh, nggih. Samangke pancen penggalipun anak Prabu Karna menika kados dene lilin. Wih, ulang tahun Gundul Mahtasaya. Menawi kenging panas tu muli dadi ajer, menawi kenging ngadem tu muli dadi kempel. Samangke dukanipun anak Prabu Karna menika sampun ngantos dipun penggalih. Tartem tu mangke kalih utawi 3 dinten malih sampun lega penggalipun tu muli sowan malih wonten negaring Astina. Lajeng rampatan ingkang sampun dipun rancang menika kala wau. Tumrap kula dipun laksanakaken, nggih. Dipun laksanaken. Kula nyuwun murinanipun anak kula Antarja wonten astanipun Bawadurna miwah Paman Harya Sengguni. Menawi wekaten klilanana bidal wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi supados sak mangke damel urup-urup manahipun anak kula wayah kula pun Antarja lho semanggaken. Bawadurna kula aturin ngodha lampahipun para sata kurahan Paman Patih Harya Sengguni. Oh inggih, ingkang staken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan nggih. Kula semanggaken. Kartomarmo wonten timbalan ngadhawuh. Budhana kang padha sibu ingsun kundur kedaton kawula nun ngestakaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Ingsun nedya manjing telung kedaton kula nun ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Purna gati ning parangkilan. Sanata asa kundur kedaton jeluk saking damparan kula kenapit gambaran gading. Kadharaken sangganing para Bancedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe sing saking Mandura tindak nyosi Narata nganti kaya gumebyar busananing Sang Sri Narata wau. Oh
sampeyan pun bisa ngaturake go vertikal ngersanipun anak Prabu Duryudana. Monggo niki kula kalih sampeyan tumuli pinasran kewajiban kudu iso gawe srana. Malik tingali Anggir Antarja ing jangkar bumi. Pun sampeyan boten usah kuwatir. Kula sing ajeng ngomongi kalih putu kula pun Antarja. Mesti kemawon Antarja badhe bangun miturut karo napa sing kula aturaken. Mergi Antarja menika anak Werkudara, Werkudara menika siswa kula. Selagine wong tuane wae manut karo Begawan Durna apa meneh. Putune mesti bangun miturut karo napa sing kula dawuhke pun anak putu kula pun Antarja. Nggih, ning sing atos-atos. Sampun ngantos kadenangan dening sinten kemawon. Niki kudu sing primpen lho Depate. Merga nek nganti mengke kadenangan dening para sata utawi para Pandhawa. Oh, kula kalih sampeyan isin wirang bebarang. Ing atase kula ora sampeyan iku wong tuwa kok ngajak-ajaki karo bocah supaya wani karo gerangane, supaya ora nrimake karo kanca kali dadi ratu wonten ing Pringgodani. Nggih. Dur wonten dawuh. Dawuh karo adi-adimu yen to laku iki laku dedemitan tegese aja nganti kawistara dening sapa wae ya nggir. Nek janjane kula ora mathuk, janjane kula ora gathuk. Kalih penemune Bapa Penemban Durna kalih Paman Sengkunine gandeng sing dawuh niku sinuwun Prabu Duryudana. Nek nganti kula selak dosa napa sing badhe kula sandhang? Samboten-botene kula badhe pikantuk paukuman saka Kaka Prabu Ngastina. Mula ora usah dadak kowe bingung kang dadi ati mayuh lumarep ana ing jangkar bumi. Ngurup-urupi atine Anggir Antarja supaya ora nrimakake Garukaca ngene dadi ratu ning Pringgodani. Nggih. Ning nek ana bobol boroting lelakon sampeyan kudu wani nanggung, Bapa Durna kudu wani nanggung. Nenten bobol boroting laku kadenangan dening para Pandhawa niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ora sandadak wanangate ayo mangkat dina iki nggih. Sawi kula dherekaken Kakang Penemban Durna. Awi Depate sampeyan mang budhalien kula atut wonten tindakipun Adipati Harya Sengkuni. Anjrah ingkang Pusritara
Mapan wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Sinten ing lenggah madyaning kasatriyan Jangkar Bumi menika ta warnane putra ing Jodipati, putra Pembayun Raden Werkudara, kekasih Raden Anantarja, ya Raden Antarja, ya Sang Naga Bagindo. Sadra kagawideksa godhek wek simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jenara menter tinumbak bengkung sinuduk putung risa juga nedeng lenggah madaning pendhapi ing kasatriyan nampi sawanipun ingkang rayi Satrengya Sarata nenggih Bambang Irawan Mabuka Susilastawa ngati kaya muka konjeming Bantala dadak sakeleng mangke kagiat Sang Antarja dupi mulat rawuhipun ingkang Eyang Pandhita ing Sukalima Begawan Durna semawana ingkang Eyang Patih Plasa Jenar dadya gupuh-gupuh ngacani rawuhipun ingkang Eyang kekalih Sang Antarja riwunya lenggah madaning pendhapi kasatriyan tambuh-tambuh sutaning galih Sang Naga Bagindo Bayana Parigawe apa dening ingkang Eyang kekalih rawuh wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Parandring mangke dhateng wonten wiya sing pangandika dadak sakeleng mangke kawis tingal pangandikanipun Sang Antarja mecah swasana madaning pendhapi dadya guragapan Sang Begawan Durna Patih Harya Sengguni wau.
Sinongwati Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrekanggeng aito denceng-dencengan nyuwun pangapunten ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang wayahing jangkar bumi eyang janur gunung kadingarin teka eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing kasatriyan ingkang wayah ngaturaken pambagi panakrami Kanjeng Eyang. Oh, iya Nger. Putuku wong bagus Antarja. Ndak tampa kowe ngaturake pambagi. Tumrap Eyangmu ing Sukalima ora liwat pangestuning Eyangmu Tampanana ya kula naga Baginda. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih, wayah Mas, kula tampi dawah sami-sami. Katuran dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih Plasa Jenar. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Eyang ing Plasa Jenar. Kanjeng Eyang ingkang wayah pun nirawan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Oh iya Irawan. Tak tampa kowe ngabekti karo mbahmu Sukalima ora liwat pangestune Eyangmu ing Sukalima Tampanana ya Irawan. Kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan. Eyang Patih bekti kula kunjuk. Inggih nggih. Wayah Mas Yasarata kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Eyang Patih. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten, Eyang. Sekawit kula sampun munjuk atur janur gunung kadingaren. Dene paduka Kanjeng Eyang penembaning Sukalima rawuh wonten ing jangkar bumi. Menawi kepareng kawedaring kathah wonten wigatos menapa nanging rai wadi monggo Kanjeng Eyang kula dherekaken manjing wonten salebeting kasatriyan pepanggihan catur netra kelawan ingkang wayah pun Antarja. Iki ngene ya, Nger. Sejatine nggonku prapta ning kasatriyan kuwi tilik marang karharjaning putuku Antarja. Merga jejering wong tuwa kuwi duwe rasa ora mentala. Jejering wong tuwa kuwi duwe rasa welas asih kalawan putuku Antarja. Kaya menapa paduka Kanjeng Eyang paring dawuh mekaten. Lho iya. Lelakon ingkang sak candra kepungkur, lelakon sak candra kepungkur. Nalika adimu Gatotkaca dijenengake ana ing negara ing Pringgondani, mongko akeh sing padha ngandhakake yen to sira ya kuwi putuku Antarja ora sowan marang negara ing Pringgondani. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atine mbahmu ing Sukalima. Lho, Antarja kok ora sowan ing Pringgondani kuwi apa sebabe? Apa pancen duwe rasa ora seneng karo pawiwahan ya kuwi jumenengane si Gatotkaca? Apa pancen ana rasa ing ginebeng ana ing atimu? Jejere kowe kuwi padha-padha anake Si Werkudara. Monggo kowe tinemu pembayun, monggo kowe tinemu mbarep. Ning sing dimuktekake ana ing negara Pringgondani lah kok Gatotkaca. Ing mestine Werkudara ki kudune metung yen to anake mbarep durung iso dimuktekake, anake sing mengko loro ya aja nganti dimuktekake. Mengko ndak ana ketuwan rasa meri marang sak pepadaning putra Jodipati. Nyuwun mapunten. Mula ping dipun ngendikaken Kanjeng Eyang menika mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, ora jumbuh piye, Nggih? Sejatosipun anggen kula mboten sowan menika mboten gadhahi raos meri kalian kadang kula ing Pringgondani Yai Gatotkaca. Menika babar pisan mboten. Namung panci wonten bab ingkang mboten saged kula tilar wonten ing kasatriyan jangkar bumi. Wekasan kula sampun munjuk atur kalian Kanjeng Rama ing Jodipati, Rama Kyai Werkudara. Bilih kula mboten saged sowan wonten negaring Pringgondani.
nanging ceceking raos kula mboten badhe wonten raos meri dhateng kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Eyang menapa paduka ngendikaaken menika kala wau mboten leres lan sampun ngantos paduka Kanjeng Eyang menika ngobak-obak banyu bening katentremaning para putring Jodipati. Ora Nger, ora. Ora duwe niat aku bakal ngobak-obak katentremaning para putra Jodipati babar pisan ora. Ya mong sing jeneng wong tuwa kuwi wajibe benerke barang sing kleru, njejeke barang sing bengkok. Monggo sing lumadya ning negara Ngamarta, utamane ana ing pringgondane mau sayekti barang sing bengkok ing wajib dijejekake. Bengkong liripun kados pundi? Lho, cetha kabeh mau digawe karo bapakmu Si Werkudara. Cetha yen kabeh mau digawe dening wong tuamu para Pandhawa. Lah, bapakmu Werkudara kuwi tumindak kaya mengkono mau merga saka diojok-ojoki karo kadang-kadange kabeh. Ya kuwi wakmu Darmakusuma lan pamanmu ing Madukara. Nganti Werkudara njumenengake Garukaca ana ing negara ing pringgondane mau sacektine pancen wis dadi niate para Pandhawa. Pancen wis dadi niate para Pandhawa. Nggone gunakake Si Garukaca dadi srana mblengket negara ing pringgondane supaya manunggal marang negara Ngamarta. Bab perkara kuwi ora tak rembug, Ger. Kuwi bener tumraping para Pandhawa. Monggo nggone gawe karti sampeka supaya pringgondane kuwi tiba ning panguwasaning para Pandhawa. Ning sing perlu tak rembug ana ing kene kuwi kejaba kowe kuwi dadi anak pembayun tegese kowe kuwi dadi anak mbarep. Inggih. Mesthine Werkudara kuwi mikir sing kudu dimuktekake kuwi anak mbarep dhisik. Lah kok dadi Antarja sing tinemu tuwa dilangkahi dening Garukaca sing tinemu taruna. Kuwi tumrap aku ora bener. Mengko mundhak dadekake salah kedaden tegese rasa ora trima tumraping Si Antarja kelawan Si Gatotkaca. Lah, mula kang sangka kuwi bab iki perlu tok kanjihake. Dipun tanjihaken kalian sinten Kanjeng Eyang? Lho, kalau bapakmu Si Werkudara kuwi. Mergo ngene ya, Ger. Saka petunganku aku ki rak caket banget karo bapakmu. Aku ki cedhak banget karo bapakmu. Ya kuwi Si Werkudara. Mula aku ngerti lambe atine Si Werkudara kuwi aku ngerti. Werkudara kuwi kurang bener gone gula mentah lawan anak. Tegese tak upamake mban cindhe mban siladan. Yen Garukaca di mban cindhe, yen Antarja Antasena di mban siladan. Kuwi wis ketok banget. Merga pendak-pendak ana kanugrahan apa wae, pendak-pendak ana wahyu apa wae. Sing digayuhke Si Gatotkaca ora tau kok Antarja kuwi digayuhake kanugrahan dening wong tuamu Werkudara. Ora durung tau to? Durung tau kowe iki dimuktekake ngawibawa. Durung tau kowe iki diketokake ana ing sanak kadang mitra kawruhing para Pandhawa. Sing diketok-ketokke mesti Gatotkaca. Sing diketok-ketokke mesti Garukaca. Dideng-deng kaya kendang, digol-golke supaya ketok ki ming Gatotkaca. Lah, kanthi cara kaya mengkono mau sejatine apa yang ditindakake dening Werkudara mau ora bener merga dheweke nggunakake cara sing ora adil tumraping wong tuwa. Mongko wong tuwa ki kudu adil tumrap anake 5 ya kudu adil. Kabeh dimuktekake ya dimuktekake kabeh. Kabeh diwenehi brana picik ya kabeh kudu adil. Kuwi wong tuwa sing bener. Ning yen Werkudara kuwi mujudake swijining wong tuwa sing kurang bener, mujudake swijining wong tuwa sing ora pas. Lah yen kowe meneng wae ming sarwa nrima, yen putuku Antarja ki ming sarwa nrima, apa sing dilakoni dening Si Werkudara lan sing ditindakake dening Werkudara mau. Wah, lah sok kapan lemu arep ketok, Ngger? Sok kapan lemu arep menjila? Sok kapan lemu arep disawang karo para Pandhawa? Ora ana wektune mergo kabeh wis padha nyawang Gatotkaca. Lah kudune Gatotkaca ki disingkirake. Nek Gatotkaca disingkirake, kowe lagi ketok ana ing mripating para Pandhawa. Nek kowe ketok sik mukti ya kowe dhewe, sing ngrasake ya kowe dhewe. Mbahmu ki meng ngelekke karo kowe. Dadi wong ki aja mung nrima. Nrima ki bener. Ning ana watese. Ngono lho. Nuwun sewu Wahyam Mas. Napa sing dingendikake Ingkang Eyang Sukalima menika leres. Tumrap kula nuwun sewu Ingkang Rama menika kurang adil lan kurang bener. Lah wong anake mbarep kemawon dereng dipun muktekaken kok anak nomor 2 dimuktekke. Kula nuwun sewu. Niku ora dadi kemeren to. Dadi bab sing ora prayoga. Nuwun sewu. Nek pancen Ingkang Rama menika mboten saged adil tumrap anak-anakipun. Menika anak diwajibke ngelingake karo wong tuwa. Ewadene wong tuwa ora iso dielingake nggih, monggo anggenipun badhe tumindak. Ning sing baku napa sing dingendikake Kakang Prembandurna menika mujudaken satunggiling srana
Anggenipun jeng ngandika menika pados pengadilan kaliyan ingkang Rama inggih menika Raden Werkudara. Heh. Kuwi lho, Ger, kudu tak eling-eling. Lah nek kowe sarwa nrima, kowe sarwa nampa apa sing dawuhke dening para pundhenmu Pandhawa? Wah, lah tekan jaman kapan wae kowe ora bakal ketok. Tekan jaman kapan wae kowe ora bakal disawang dening pepundhenmu para Pandhawa. Nek ora dina iki kowe kudu ngelingke wong tuamu Werkudara, utamane para Pandhawa, kudu tumindak adil karo anak-anake Antarja. Datan mobah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Raden Hanantarjaya Raden uga Bagindo nalika semanten ing batos andhahar pangendikaning Begawan Durna parandening mangke jroning batos datan wantun ngupaya pengadilan kaliyan Kang Rama nenggih satring Jodipati Raden Werkudara tempah cawuh perang antawisipun batos sing badhe tumindak awon miwah batos sing badhe tumindak sae. Satemah bingung bingleng ngengeng kengangangan Sang Antarja kaya dene wujuding peksi ingkang wis mabur saking kurungane satemah suwung ponang kurungane dadak sakuling mangke kawis ngacumrot saking dirgantara nalendra ing tawang gantungan Prabu Godayatma manjing angganing Sang Antarja. Kacarian putra lamun ngawekasan yeka wis anggene maya wis anggene maya Wisnu Pratinta jagat Dewa Bathara Hyang Mremban ana apa nggair putuku Cah Bagus Antarja selaminipun anggen kula mapan wonten ing jangkar bumi menika imbanipun tiyang tilem. Hyang Mremban Durna ingkang saged anggugah dhateng raos pangraosipun Antarja. Jebul selaminipun kula menika dados atmajanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati kula tansah dipun kiwakaken. Imbanipun anak kula menika dipun kuwalonaken wonten ingkang dipun sanding, dipun pangku, dipun rangkul namung Gatotkaca. Mboten paedah menawi kula menika dados atmajanipun Raden Werkudara ingkang pambayun ingkang pambajeng. Nanging nyatanipun kula tebih saking kamukten, tebih saking raos tresna tiyang sepuh dhateng anak Kanjeng Rama menawi pancen boten saged tumindak adil kaliyan putranipun sedaya. Kula inggih boten badhe narimaken. Kula boten ajrih nadyan aben-ajeng kaliyan pepundhen kula para Pandhawa. Ngono kuwi, Ger. Ngono kuwi. Kudu duwe jati diri Antarja. Gamana gapulungana nduk ning dungkul wana dadi rasalas dadi wana. Kok akeh men sukses. Nggih. Ya ngono kuwi, Ger, ya ngono kuwi sing tak karepake. Wong kuwi aja ming penak-enak, kapenak lungguh kendangan dengkul sila tumpang. Mau nampa apa anane? Wah, lah nek kowe dadi wong ming nampa apa anane, ora bakal mukti selawase urip. Wong kepengin mukti kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh, yen perlu sedulur dhewe nek panjenengan mepalangi kamuktenmu ya kudu disingkirake. Nek ora mentala nyingkirake sanak kadang mitra kawruh sedulur, oh selawase ora bakal mukti, ora bakal mukti. Inggih Kanjeng Hyang. Nek panjenengan Werkudara ora iso tumindak adil, gunane apa Antarja duwe dadi anake Werkudara? Nek perlu rasa duwe wong tuwa, ora apa-apa. Sing baku kowe iso mukti ngawi Banyakrawati Mbau Denda. Yen wakmu Darmakusuma melu-melu perkara iki katutke dosane. Nggih, ngestakaken dawuh. Pamanmu Janaka melu-melu perkara iki katutke dosane. Oh, Antarja ki kondang satriya, sekti kalintang jayaning perang. Eyangmu kuwi Jawata. Lah kok dadi kowe wong jirenggete wedi mati nek ora kuwani ngelingke karo pakartine wong tuamu sing kelimput. Kanjeng Hyang. Ngestakaken dawuh. Dinten mangke mboten dangu kula badhe jumangkah wonten Garing Amarta.
menawi tiyang sepuh kula sakmangke mboten saged midadil dhateng anak-anakipun. Kula ingkang mboten narimaken yen perlu kula ajeng wani kalih Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Heeh. Ngono kuwi sing tak karepake. Oh, lole. Kelampan Depate. Nggih. Ning wanti-wanti lho aja nganti konangan para Pandhawa ndak malah ngrekoso. Pun sampeyan mboten sak kuwatir. Perkara niki bakale Antarja ing bage ngelingake dhateng para Pandhawa. Luwe-luwe Antarja mesti bakal mentala karo Garutaca. Bayi wingi sore kok gedang krang sila tumpang lungguh dampar. Kakangne sing tuwa we kon klesotan ning ngisor kok adine ngidak cengele wong tuwa iki cara aku wis ora pas, ora bener. Kudune sing dadi aturan pringgotan iki Antarja. Wong Antarja ki anak mbarep kok. Ih, menawi ora usraosaken leres panjenenganipun Bapa Eyang Penemban Duna. Sing kudune dimuktekke dhisik iki anak mbarep, ora kok anak nomor 2. Mila babar pisan badhe kula aturaken. Menawi Kanjeng Rama Kyai Jodipati sakmangke mboten tumindadil, kula ingkang badhe ngapokaken dhateng tiyang sepuh kula. Yen Gatotkaca mboten purun lengser saking negaring Pringgondani. Kula mboten ajeng ngewang-wang nadyan kelangan sedulur dhewe. Nek perlu ajeng kula sirnake. Bagus. Ngono kuwi, Nggih. Sing jeneng wong ki nek isih kebondo rasa tresna, kanugrahane ora bakal tumiba. Nek rasa tresna kuwi iso dikipatake, kanugrahane bakal cepak tumiba. Lho kuwi tenan. Kuwi tenan. Iya. Mula ora sandadak kowe dirasa tresna karo adimu Garutaca karo bapakmu Werkudara. Singkirke rasa tresna kuwi. Nek wis ora duwe kedurungan rasa tresna, Gatotkaca tok pateni, Werkudara tok waneni, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kang, aku sing sowan aja kaget, Kang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ambukaning warana tarlen Dimas Antasena. Kang Raharja Sapratamu Yayi, pangestune Kakang Antarja slamet tekaku. Bektiku katur ya, Kang. Ya tak tampa, Yayi. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Irawan tak tampa. Kosik iki kok ana rawuhe Yang Durna karo Yang Patih iki do ngopo? Tilik karaning kararjaning pun Kakang. Ming tilik tok. Iya Dimas. Ora nyebar wisa to? Ora. Aku tak ngabekti karo Yang ya. Ya wis kono ngabekti karo kowe Yang Durnane Yang Patih. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh, Antasena tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Nger. Tak gegem dadake jimat. Simbah Patih bektiku katur. Iya. Nggih tak tampa pangestuku tampan ana, tak gegem, Mbah. Pun boten sah omong. Niki wonten Linmas sing teka mriki. Nggih, Dik Patih. Nggih. Dimas ana wigati apa? Teka siadi rawuh ana ing jangkar bumi, Kang. Sesasi wis kelakon. Kakang Garutaca ngendhi dadi ratu ning Pringgondani. Monggo wiwit pawiwahan nalika semana Kakang ora rawuh. Iya Dimas. Lah, aku kok duwe rasa pangrasa sing ora apik. Mengko ndak dikira sampeyan kuwi sedulur tuwa sing duweni rasa serik, rasa meri karo Kakang Garutaca. Mula tumuli aku budhal saka ing Randu Gombala ngampiri Kakang Antarja ning jangkar bumi wigatine. Yo Kang yo. Ora ketang sedhela niliki negara Pringgondani. Ora ketang sedhela niliki adi mulih-mulih dadi ratu sing entuk sasi iki. Kahanane piye nek perlu awak dhewe melu nentremke kahanan Pringgondani ngewangi Kakang Garutaca nggone mangreh para kawula sak negara Pringgondani. Mengko ndak Kakang Garutaca duwe penggalih sing ora prayoga, penggalih sing ala karo Kakang Antarja. Mula aku ngampiri Kakang iki tak kanthi ning Pringgondani. Yuk, mangkat karo aku bareng nek perlu Irawan barang dijak.
Wong Irawan ki ya anake Bapa Janaka, mesine wae yo nyengkuyung karo lenggahe Kakang Garwaca dadi ratu ning Pringgondani. Dimas, piye? Yen si Adi arep budal ning Pringgondani, pun Kakang ora iso bareng lawan lakumu. Lho, sebabe anu. Aku lagi duwe ana perkara ning Kasatyan Jangkar Bumi. Nek pancen Kakang Antarja duwe perkara ayo dirampungi tak ewangi. Dirampungi tak ewangi. Nek wis rampung perkarane tak kanthi budal ana ning Pringgondani. Lah nek aku wong aku dek jaman Kakang Garwaca kuwi dadi ratu aku ana, aku ya teka. Ning aku mikir kok Kakang Antarja ora teka kuwi ndak ana panyokra bawa sing ora apik saka penggaling para punden Pandhawa. Mula yo tak kanthi dina iki. Si Adi mangkat to dhisik. Lah, aku moh nek kon mangkat dhisik nek ora bareng karo Kakang Antarja. Bareng yo Kang Dimas. Aku paripaksa ora bisa. Lan aku ora bakal tumekan ning Projeng Pringgondani. Kose to, sampeyan iki kok aneh to. Sampeyan kok beda karo adat sabene, biasane tak jak ning Pringgondani. Yo Kang yo tilik Kakang Garwaca, sampeyan gregah. Yo Dio. Wis ora ketemu. Tresnamu karo Kakang Garwaca kuwi banget lahir batin. Ning saiki kok bareng kowe tak jak kok. Semune ana bab sing gondeli ana apa? Saiki jujur wae. Kakang Antarja jujur karo aku. Ora saperlu wedi wong aku ora tau to nyentulani rembug Kakang Antarja. Nek ana rembug sing wigati mesti tak sengkuyung. Eneng apa? Ora ana apa-apa Dimas, aja goro. Kowe nek garo karo aku padha karo kowe ngapusi karo awakmu dhewe. Aku ki ora ngel digoroi. Ya wis gawe wis bloko, ana apa? Mbangane aku sing bedhek lho. Ning aku sing bedhek malah sampean kepirangan. Ning lu saiki sampean ngomong wae prasaja karo aku. Kok semune Kakang Antarja tak jak ning Pringgondani tak derek ning Pringgondani kok awel atimu iki mergane apa? Dimas. Saiki aku tak takon karo kowe. Putra Kyai Jodipati ki ning pira? Lho iki piye to iki? Pertanyaanmu ki ora mutu. Lah aku ki anak Jodipati kok dadak tok takoni putra Jodipati ana pira? Kabeh ki ngerti anak Jodipati ki eneng 3. Sapa wae? Kakang Garwaca, aku. Ana sing nambahi Srenggini ana. Apa ana sing nambahi siji? Mbuh, mbokne sapa aku ora ngerti. Lah, saiki sing barep sapa? Sing barep Kakang. Ming aku tuwuh tandha pitakon atiku Dimas. Tuwuh tandha pitakon perkara apa? Kok sing ditadekke ratu kok Gatutkaca, kok dudu anak barep. Wit seprono sprene aku kuwi mikir, apa aku kuwi duwe luput, apa aku kuwi dikleru. Upama aku dikuwalonke karo Kanjeng Rama, mesine Kanjeng Rama paring dawuh, malah lega atiku. Nek ming dikaya ngenekke iki rasaku ora trima. Rasaku kaya kepengin bengok. Carane bocah aku pengen nangis gondeli karo sukune Rama Kyai Jodipati. Oh, ngono to. Oh iya, candhak kowe. Sik, saiki tak genahke. Sampeyan nesu ya kena. Sing jeneng wong kepengin, wong meri, wong serik kuwi sandangane menungsa. Ora ana wong sing ora duwe rasa meri, ora ana sing ora ana duwe wong rasa serik kuwi ra eneng. Isih kedunungan kulit daging kuwi mesti duwe rasa meri, duwe rasa serik, mangkel, nesu, nangis lan sak piturute. Kuwi sandangan. Dadi nek sampeyan duwe rasa meri karo Kakang Garwaca, ora apa-apa, ning tok ngendikake. Lho. Merimu nganggo dasar, merimu nganggo pawadan sing bener. Nek Kakang Garwaca kae dilenggahke ning negara liyane Pringgondani, sampeyan meru kena. Sampeyan meri entuk, malah nek perlu ayo tak kancani matur karo Kanjeng Rama. Matur karo bapak kok sing dilenggahke dampar Kakang Garwaca kuwi nek liyane Pringgondani. Upamane Bapak Werkudara kuwi bedah negara terus Kakang Garwaca dadekke ratu. Kowe karo aku entuk takon karo Kanjeng Rama Kyai. Ning sing dilenggahi Kakang Garwaca ki Pringgondani. Pringgondani ki nggone sapa? Pringgondani ki nggone Kanjeng Eyang Trembuku. Mbokne Kakang Garwaca kae adine utawa putrane Eyang Trembuku ya kuwi Kanjeng Ibu Arimbi. Dadi Kakang Garwaca kuwi duwe hak warisan tumrap negara Pringgondani. Nek sampeyan meri, kuwi engko sampeyan dileh-lehi karo bapak. Ngerti ora bahasane bapak? Nah aku apal. Pomo sampeyan matur karo bapak, "Pak, kok aku ora tok dadekke ratu." Bapak maca wasune, "Ndasmu atos." Nek pengen dadi ratu mbedah negara Boyong Putri Bondo Ratu. Anak Werkudara kuwi kudu ngenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe.
Ning nek Kakang Garukaca iki lungguh ning Pringgondani kuwi sak trepe wong Kakang Garukaca kuwi nglenggahi dampare mbahne ya kuwi Eyang Trembuku. Nek sampean meri, salah. Salah. Monggo sak ngertiku sampean iku ora tau meri lho. Biyen tak tari Kang ngopo ora sowan ning Pringgondani ngestreni adimu lanang, aku ana wigati Dimas ning lahir batin aku ora meri karo adiku Garukaca. Saya aku tak takon kowe jujur, apa olehmu meri mergo wedhus loro iki? Oh, ora. Apa olehmu meri mergo wong loro iki? Nek pancen lemu meri mergo wong loro iki, sampeyan nuwun sewu, tegese wis ndahar omongane wong sing ora seneng lan kepengin misahke katentremaning anak Pandhawa karo para Pandhawa pepundhene. Ya. Mula sing kirana wong kaya ngene iki sing kirana. Ki senengane wong ngelincipi carang papak, ki senengane wong adu kono adu kene, iki dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Nek le pendhita pancen bener pendhita, serban ketune putih, ning atine ndok basa. Ngono. Senengane adu-adu karo wong kono-kono. Nek sampeyan ndahar karo omongane iki, sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, Kang. Nek sampeyan wis keblithuk dalan sing kleru, aku sowan ning negara Ngamarta, lelakone iki tak kandhak karo Punden Pandhawa, kowe nampa pidana. Iki do keplok-keplok ora ngrasake pidanane ning sampeyan sing rekoso, Kang. Dimas, wis pancen tak ajangi jembar. Niatku wis gambuh kalawan tekadku. Nggonku bakal ngelingake karo Kanjeng Rama Jodipati. Sing arep tak elingke bab sing endi? Kanjeng Rama Jodipati ki ora kleru, ora luput. Nek sampeyan arep ngeling karo Kan Rama Kyai Jodipati, sampeyan malah nampa duka. Aku ora wedi karo Rama Kyai Jodipati. Lah, iki wis malik tinggal tenan kowe. Mripatmu wis sabang kowe. Wis ngombe beningan kowe ya. Mula lali Purwoduksina. Wis kaya ngene iki ngrekoso, Kang. Aku ngelingke karo kowe nadyan sak kranjang koplak omongane Antasena, mbok rungokke mlebu kupingmu kiwa mesti metu kuping tengen ora bakal tok agem. Mula nek perkara iki sampeyan ora trima karo bapak, aku ora melu-melu, Kang. Aku tak mangkat nang Pringgodani. Ngono, mangkatun nang Pringgodani. Yen perlu kowe wadula karo bapakmu sing jeneng Werkudara. Wadul karo pepundhenu Pandhawa. Yen Antarja ora sarujuk, Garukaca dadi ratu. Sapa sing mepalangi nggonku bakal ngudhunake Garukaca dadi ratu ning Pringgodani. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora arep mangsuli aku tak lunga wae Kang aku. Pancen cah pinter tenan ya. Ora iso basa, ora iso ndodok. Dugal kewarisan kok pintere ora jamak. Kok ngerti nggih, Dik, kula kalih sampeyan teng mriki ngojo-ojoki. Ha nggih ngerti mawon, malah kula kok terus tratapan. Kok tratapan? Antasena niku wong ora tau goro. Nek nganti nika mengke tekan Jodipati napa tekan negara Ngamarta, wadul karo Pandhawa. Aku arep nganti Kakang Antarja sowan mrene ning ora gelem malah Kakang Antarja sajake arep balila karo negara Ngamarta. Didangu karo Werkudara, sebabe apa? Neng kono ana Durna ana Sengkuni. Monggo teng riku pepak ana Sencaki, ana sapa-sapa, ana Panakawan. Ngerti nek teng mriki enten kula kalih sampeyan Panakawan do brubut goleki kula karo sampeyan. Bagong nggawa pacul, Gareng nggawa sekop. Ajeng do gawe jugangan apa? Mboten goleki sampeyan niku ajeng dipacul sirah sampeyan. Oh, lole. Ger, anakku pacul. Oh. Anu Antarja. Wonten dawuh yang. Oh, iki Antasena nek ora tak oyak. Ora tak bondo, tak krincung sikilke wadul nang negara Ngamarta. Sing cilaka Eyangmu Sukalima. Antasena, mandheg adhiku dah bagus.
nganti aku kok gagas tekan semono. Jangkar bumi kerawuane Yang Durna karo Yang Patih Sengguni. Kakang Antarja tak jak sowan ning Pringgondani negara Ngamarta. Malah semune wis di nehi utawa wis diwalik tingali karo Eyang Penemban Durna. Ketitik tak jak kok malah mripate abang. Raine Semurada nesu karo aku malah ngunek-unekke. Wah, jan. Oh, alah Kang, lha kok dadi ming tekan semono kekuatanmu. Kowe gampang diblithuk karo panjalmaning jajalan. Nek nganti tumindakmu ora tok lereni, kowe engko tuna dhewe lho, Kang. Kowe tak kandhake punden Pandhawa mbuh dadine Antasena mandheg sik adiku cah bagus. Syukur, Kang. Nek Kakang Antarja nusul karo aku, mbok menawa tegese Kakang Antarja kuwi wis eling yen to apa kang dadi niati Antasena kuwi bener becik Antasena. Piye, Kang? Aku nusul karo kowe aja mbok anggap yen to aku bakal prapta nang negara Ngamarta. Lho, iki isih diteruske to? Rembuge iki isih diteruske. Mapan durung rampung perkaraku karo para Pandhawa. Oh, lah pancen wis kewalik nalarmu tenan kok, Kang. Kowe tak andani ya, Kang. Anane Kakang Antarja dadi kaya ngono kuwi merga pamblithuke Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Mulane omongan karo menungsa loro kae iki aja tok lebokke ning ati. Nek tok lebokke ning ati kowe dadi wong jahat, kowe dadi wong angkara, kowe dadi wong murka, kowe dadi wong candala. Nek wis dadi wong candala, wong sing kaya ngono kae ku keplok-keplok kowe iki mung arep didu karo wong tuamu, arep didu karo adimu dhewe. Kok kowe manut? Yo Kang yo. Mumpung isih padang rembolane isih jembar kalangane tak gandeng. Ayo to, anak Werkudara aja congkrah. Luwe-luwe aja nganti wani karo punden Pandhawa. Nek nganti wani sampeyan sing tuna dhewe. Ora sakokean gunung tanpa guna. Kowe aja mulang karo wong gerang. Apa sing tak lakoni iki pancen wis tak niati. Saiki ngene, kowe melu aku apa melu wong tuamu Werkudara? Lah wis jangkar. Kanjeng Rama ora sudi. Kualat kowe. Kualat yo men. Ulah wis ngayal tenan iki. Dikandhani kualat kok malah kualat yo men. Melu Antarja apa melu Werkudara? Lah aku melu Werkudara wong kae bapakku kok. Aku melu kowe iso ngekoske aku kok. Hah? Iso ngontrakke aku kok. Ora mung dompar-ampiri. Kontrakke. Wong edan guneman apa kowe? Guneman tenanan ki lho. Gelem melu aku apa ora? Aku ora arep melu sampean. Sampean tumindake ala. Nek ora gelem melu aku tak rudo paripeksa. Oh sampean tegel karo aku. Tegel karo aku. Monggo. Nek sampean tegel karo adimu lanang sakarepmu. Kowe arep ngapak karo aku arep ora arep males, ora arep wani karo kowe. Yen pancen kowe satriya tenan, ayo wani ngono Kakangmu Antarja. Ora dosa. Nek nganti aku wani karo kadangku tuwa dosa. Moh manut apa ora? Ora manut tak jembalani, Kang. Aku adimu, tak jembalani, Kang. Aku adimu Antasena, ora peduli. Wis sakarepmu. Ngeyel Antasena. Aja ngasake kaprawiranmu, aku ngerti yen Antasena kuwi digdaya. Antasena kuwi ampuh. Tantem kok tanpa kedhep, tanpa ngrasake lara.
Ha ngerti aku tok antem ora ngrasake lara kok leh mung antem mempeng. Boyo leren. Aku ora bakal leren. Ngajar karo kowe nadan setahun tak ajar aku betah. Ayo nyo, aku ora ngrasake lara kok. Malso, Emoh, malso, wegah. Sampeyan ki dulurku tuwa, nek nganti tanganku tiba ning awake sedulur tuwa, dosa. Aku sesuk nek mati duwe utang sing ora iso tak saur, cemplung neraka. Rasa dadak ngrembug perkara neraka swarga. Iki jagat ora ngrembug negara-negara. Neraka karo swarga. Ora ning ora dirembug ning tak rembug wong aku ki wong iki sing tak pikir ki sesuk kan. Saiki ki ora tak pikir sing tak golek iki sesuk supaya aku iso mati sampurna kok aja nganti gawe dosa. Kowe malsa ora. Yo pilih ana awakku. Tak sambi mlaku ora apa-apa Kang. Aku ora masalah kok. Lho, otak besar lho iki sing tok donya. Nggon sirah lho. mula kowe malesa Ora. kowe malesa yen kowe ora males cetha kowe wong jilih getih wedi mati anak Werkudara sing jeneng Antasena kuwi meringkus pepinjungan kaya wong wadon ayo kene sandangi cara wong wedok tak pupuri tak bengesi kowe tak nahi jarik kowe tak nahi kemben meng wong wadon piye muni piye kuwi mau nek perkara kowe ngece aku ora apa-apa nek aku tak anggap wong wedok aku kon gabung karo Mimin karo Apri ya terus kon joget ngene iki ora sudi aku nek ana wong ngece karo Antasena aku duneke wong wadon aku ora trima dan trimamu piye karepmu ayo walesen Antarja kon males tenan walesen ngamit lho Kang ora jeneng aku tumindak dosa ming mituruti karepane Kakang Antarja tak walesen nyo Waduh ayo wah anggap ayo orang menang karo kowe kadang wah ora apa-apa iya iya wah Den Pulasara dening Bambang Antasena nalika semanten mundur Sang Antarja duka yayah sinipik pasuryan abrit gergadak kaya kembang wurawari kalianing jagat gayaning para dewa dupi duka yayah sinipik Sang Antarja modot ciunge saculaning warak nggero kaya raseksa ayo amuk regane ati keterangane ketok saiki. Lah kok dadi aneh. Kakang Antarja kok greng kaya buta. Modot lho Kakang Antarja ki ndandake untu dek kapan ya? Kok ana siunge gedhe banget. Nyokot guluku nganti kemeranyas nek ora tak kipatke aku tekaning pati. Lah keterangane ora ming pambujuking Begawan Duru karo Pati Sengguni. Ning pancen Kakang Antarja wis kesasapan jiwaning iblis dadi atur ning negara Ngamarta kowe Kang.
nimpal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi ana. Ya kaya ngono kuwi, Nger, kaya ngono kuwi. Sapa sing ora mathuk, sapa sing ora gathuk. Karo penemune putuku Antarja kudu ditegeli. Yen perlu adimu Dewi Antasena mau. Yen dadi pepalang kudu ditegeli, kaya ngono kuwi. Wong nek arep gayuh marang kamukten, wong ki nek arep gayuh marang derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sing luwih diajeni marang sak pepadaning titah kudu mentala karo sanak kadang mitra kawruh karo dulure dhewe yen perlu disingkirake yen kira-kira dadi pepalang. Nggih. Kanjeng Hyang Panci mekaten. Ingkang salajengipun kados pundi? Lho, aja mandheg dalan. Aja mandheg dalan. Dioyak Antasena. Nek perlu digoleki menyang ndi dununge si Gatotkaca. Gatotkaca ketemu, rasa dadak ditakoni werna-werna. Pateni. Gatotkaca mati. Kowe rasa perlu mungsuh bapakmu Werkudara. Liripun. Werkudara mesti angles, pepes, bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Werkudara mesti sedih artine. Wong sedih kembange mesti lara, wong lara kembange mati. Bapakmu rasa tok pancene mati dhewe mergo kelangan Gatotkaca. Inggih. Werkudara mati, Puntadewa sedih. Puntadewa sedih, lara mati. Puntadewa mati, Janaka sedih, lara mati. Ora sandadak tumandang karya ming mateni wong siji Gatotkaca, wong tuane kabeh Pandhawa bakal mati alon-alon. Aku mundur alon-alon ngono kuwi. Kaya apal ngono. Rumangsaku. Lho wau sore pun ditanggapi kok Tipati. Nggih. Nggih. Eyang Drona ingaten kula badhe ngupaya wonten pundi pun kadang kula Gatotkaca miwah Antasena. Yen perlu wong tuwa kula para Pandhawa yen pancen ora remake Antarja tandinge bagus, kudu kaya ngono. Si Irawan mau nek Irawan? Nggih. Sajaipun wonten wingking. Irawan dicak engko tak keri. Dicak Irawan kuwi adimu sing tak tresnani. Nggih. Dikanthi dibujuk Irawan supaya aja nganti gelem nyembah karo para Pandhawa. Yen perlu Irawan diseni supaya dheweke uga ora nrimake marang para Pandhawa. Mergo Janaka ki anake akeh. Janaka kuwi engko didadekke srana Irawan nesu karo wong tuane. Tok kandhane nek Janaka ki wong radil, Abimanyu mesti diwenehi kanugrahan. Ning anak Janaka liyane sapa sing dicedhaki karo Janaka? Ora ana. Janaka ki pancen menungso ora tatanan-tenan. Mboten sampean kok sapa-sapa mangluputke. Sisan Dik Patih sisan. Pun dadi kaya ngeten iki sisan. Nggih. Ming gelem anak-anak ora tau gelem ngopeni. Anggere ana desa ana anak jenenge anake Janaka, anggere ana kutha ana bocah anake Janaka. Rumangsa kula nek dijejerke rupane padha kabeh Dik Patih. Nggih. Nggih, Kakang Prembandina. Kudu disenake. Nggih. Bapa Eyang Durung kula nyuwun pangestu. Sing ati-ati, kula tutun tindakipun panjenenganipun wayah Mas Antarja. Panjenengan. Bener ngendikane ature kadangku Antasena. Lha pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine perang karo aku nyokot janggane Gatotkaca. Wo la edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Petro aku kudu piye? Lah nderek panjenengan ajeng ladeni Kang Raka. Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu. Matur perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kalih bakon tak mlayu. Ya ngono. Aku tak nandhingi Kakang Antarja nggih.
Senayeng manglung mentonaken Dewi Kramanira kang kumidrane ngasta Werkudara. Iye. Arjuna lunen maring adhawu. Wiwit Nyai Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumpenan. Iya. Wis sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadyan akeh padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang Goreng Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo diadu arepke karo Werkudara. Ndak kono nonton marang lambi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi. Sing duwe niat jumenengake Gatotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku. Aku ora duwe niat anakku dadi ratu. Dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane. Dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niating para Pandhawa nggone bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau ndadekake Gatotkaca tumuli-ngling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang endi papan dununge. Malah sing tak luputke Gatotkaca. Lho, kok Gatotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat. Tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula. Piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara ing Pringgondani. Nanging nyatane Gatotkaca ora ana. Goleki bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nyuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun. Petro, nggih. Eneng apa, Petro? Aduh, setan ambegan riyen. Aduh, banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayo lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuhe Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake, "Nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyan Jangkar Bumi." Iya. Wigantosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten ing Jangkar Bumi menika mergi kepengin nganthi Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatotkaca wis dadi dukuh wonten ing Pringgondani ya. Ndara Antarja mboten rawuh. Lah niku Ndara Antasena niku kuwatir aja nganti Pancakrabawa ing ora-ora tumrape kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antasena nganti Ndara Antarja sowan wonten ing gane Pringgondani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten witu lenggah Bagandra Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya ayo Ndara Antasena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi? Perang. Larak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Dumadakan perange niku muni Ndara Antasena niku perange Ndara Antarja. Ndara Antarja jebul Ndara Antarja ngetoke Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antasena dicokot. Lah Ndara Antasena mlayu. Melayu menyang endi? Melayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhaki lak pecahe ndase. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh.
Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kana turu sik wae kana. Kowe iki nyuwani-nyuwani wektu kok. Kowe wae sing matur. Wis omong kok lali ora matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Nek wau kula ketemu kali Ndara Garukaca, nek ketemu nendi teng prapatan. Anu pundi Gunung Himawat. Wase rembug Ndara Antasena wau tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kirike Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek Ro Petruk karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup. Wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Ndara Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake barep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul madhek ratu. Wong tuwa dienggo keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki. Wah, Antarja nendi? Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko mesti. Oh, hati-hati. Petruk. Nun. Antarja nendi? Petruk. Nun. Antarja nendi? Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Udes. Wis diewangi, isih do nendhangi. Ana-ana kuwi alure ngono kuwi ra iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya don sapa? Oh, ana adus iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Ya ini mripatku ler-leran lho. Kono diraup sik. Sabunan. Kono disabuni ana. Ngono bar sabunan rak terus bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Wah. Mati. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak mbarep, ora anak nomor 2. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggap yen to kowe gedhe anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono wajib diajeni, wajib disembah, ora suk dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk.
Antarja Malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antarja. Arep ngapa, Truk? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malesa ndang. Ngantem apa nendang. Ora apa-apa. Kula dhewe sing ngabuh, Mas. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werkudara semingkira. Yo. Aku tak nyawang anakmu Jangkar Bumi kok sajake kok nyala wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Ah nggih, monggo. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mula kok iso nyokot. Kowe iki ngapa ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek ku lho. Wo lah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe yo aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pameling Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak. Nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi gatine apa to? Madeg Prabrahmana. Sakliyane Madeg Brahmana kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun Godha Pariyitma inggih sukmanipun Dasamuka. Lolos manjingangganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara. Nggih, kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namung nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep belanipun ndhawa ayo. Rawe-rawe rantas malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten, nggih. Waduh. Wah! Hoi! Waduh. Waduh, Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambat ho. Tak tlikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo Gunung Somawana ora bakal bisa obah slawe isine. Wah, mati aku Anoman, aku tombal. Woi! Wah! Wah!
Wah, konangan karo sing tunggu tanah Jawa. Dasar Pranyata. Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnai karo kowe. Wah, iya aku tak bali aku. Dapure kaya ngono wani karo wong gerang. Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Kula mboten gadhahi niat wantun kaliyan Rama Kyai lan mboten badhe gadhahi niat sengit dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kowe ora ngerti merga kowe ora tumindak. Sejatine ragamu disilik karo panjalmaning Jajalanet. Ingkang bakal ngedu lawan putra Pandhawa lan bakal ngedu lawan pepundhenmu Pandhawa. Iye, kula nyuwun pangapunten. Antarja wonten timbalan. Nyuwuna ngapura karo Wadimu Lanang Pringgondani Gatotkaca. Nggih, ngestaken dawuh. Mengko perkara sing bakal ngrajangi pakartine mendresik karo bapakmu Jodipati. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Bapakku. Oh iya Werkudara. Arep ngopo? Ora ngapa-ngapa ya ming mlaku-mlaku. Jalan sehat. Wah, nggawa Kurawa. Monggo greneng-greneng neng dalan. Ben ana kancane. Ayo bali. Aja nang kene, ayo bali. Oh iya ngger aku tak mulih Werkudara. Aku tak bali. Arsa madangi jagato mungo-mungo sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung ngestoke dawuh wiwit purwa madya wusana samendhang boten wonten ingkang karempit carya sampun kababar sedalu ewadene kirang mranani wonten penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah jer kula sak anak-anak kula sedayanipun menika menungsa limrah ing kedunu boten lepat saking ina lali salah apes lan mati gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan makili para rombongan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula. Lan kula nyuwun pamit mugi-mugi raharja, ayem tentrem niskala sumandhing dening sedherek kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Sura Sudarajan ingkang rat suwuh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.